Halo, assalamualaikum. Ning ndi iki? Waalaikumsalam. Saya turu. Entes lilir. Buka warung. Oh, sidone priye? Apa nih? Mrene kapan? Iki aku iki mongko mek besok sedulurku di rumah sakit ya. Heeh. Mek besok saya ning Batang, rumah sakit Batang. Kan ning Pekalongan ning Kotija. Sedulurku anak nom tua. Iya. Anake kakaknya bapakku. Mlebu rumah sakit awit aku mulai kae. Tapi Iya. aku mulai terus aku yara toh. Heeh. Yo ora apa-apa. Saiki mongko. Hah? Yo ora apa-apa arep mrene sesuk yo ora apa-apa. Yang nak mengko terang yo. Kalau yang mengko takut tekan ngono sore ini. Nek terang tapi Lah aku mlebu sore kok aku jam piro? jam 3. Ya aku ora masih sok wae ya isu ya saka kene ya. Yo isu Hah? ayo jare arep sekrene. Ah, Pak ora apa-apa senenge. Sebenarnya Pak isi ora apa-apa aku iki ngomong Pak Gacot. Ora Halo. sekrene kan sesuk to. Hah? Sekrene kan sesuk. Iyo, sebenarnya sesuk. Iya. Lah nek aku rono sesuk saka kene kok nyandak. Biyen kuwi tau nyanda. Nyandak ya. Heeh. Yo harusnya saka kene jam 7 ya. Mangkate gasik lho. Heeh. Mangkate jam Mugono tuku mugono nih. Tuku mugono. Ya, Mak. Ana tamu. Iya, Assalamualaikum. iya. Salam, sore ya. Ya.